iki salahe sapa salahmu dhewe kok ra gelem mojo Rumilahing laut ngamestu nama sidang sekaring bawana langgeng kakang narodo kakang resikaneka putra katiparan kausanane anggenipun panyerat lampahanipun para wayang wontening perang ageng Bratayuda samangke napa kitab undang-undang Citapsara sampun purna anggenipun nyerat. Prekencang Pak Maru tayang kali cedhe sapa sing gawe kali cedhe kuwi sapa? Adi Guru. Saektosipun kitab undang-undang Citapsara menika sampun dangu anggenipun dados. Ananging amargi sing nganti Adi Guru piyambak ingkang ngersakaken revisi utawi amandemen, pramila ngantos sakmenika kitabipun malah dereng dados Adi Guru. Inggih kakang, boten sisah dipun kamblangaken bab menika. Amandemen niku sampun dados karsa ulun ingkang baged sakmenika kadiparan kawusanane kitab Citapsara. Oh, inggih Adi Guru. Prayoginipun bab menika dipun tanjahaken piyambak kemawon kalian Bathara Penyarian ingkang jejibahipun nyerat kitab undang-undang Citapsara menika Adi Guru. Monggo Adi Guru dipun dangu piyambak. Inggih kakang Ratu. Penyarian kadiparan anggen kita nulis kitab undang-undang Citapsara. Nyadong duka pukulun wonten bab ingkang ulun taksih boten mangertos. Utaminipun ing bab karsa paduka anggantos saperangan cacaning salebeting kitab pukulun. Cak-cakan bab apa? Lho. Adi Guru. Oh, Adi Guru niku kados pundi to? Lajeng ngandika Adi Guru piyambak ingkang ngersakaken kantos. Lah kok jengandika Adi Guru ingkang supe lho. Angke mila menika pukulun. Mila menika kitab undang-undang Citapsara boten enggal dados utawi kedah kathah revisi pukulun. Oh iya ya. Yama Dipati, Nggih. ora ana sing paring dawuh jeneng kita. Nggih. Mula saka kuwi jeneng kita meneng wae. Wah, nyuwun pangapunten pukulun. Nggih. Penyarian kuwi mau bab sing kaya ngopo? Sepisan inggih punika bab ranjapanipun Abimanyu. Menawi mboya klentu pukulun ngrasakaken boten siyos kemawon. Menapa leres pukulun? Iya bener kaya mangkono. Banjur apa kang dadi bingung manah kita penyarian? Lho, Adi Guru, Adi Guru niku kados pundi to? Lah leres menawi penyarian niku bingung. Dasaripun inggih sampun cetha. Mangke menawi Abimanyu boten siyos karanjap, Abimanyu boten siyos ngunduh woh ing pakarti. Menapa Adi Guru supe menawi putu ulun Abimanyu nika nate sumpah badhe pejah karanjap. Menawi saderengipun garwa Dewi Utari sampun kathah garwa. Lah, pranyata Abimanyu niku sampun kathah garwa Siti Sendari Adi Guru. Mekaten kakang, menapa kakang boten mesakaken? Abimanyu niku tiyang ingkang sae lakunipun. Bekti marang bapa biyunipun. Menapa saking sabab punika boten saged anglebur lan nambadharaken sumpah punika wau. Adi Guru. Menawi jengandika Adi Guru piyambak menika nggih sampun limrah menawi mboten anetepi sumpahipun. Dayam. Nggih. Monggo pengawas lho. Nggih. Nanging Adi Guru, menika sumpahipun Abimanyu satriya ingkang sayekti anetepi darmaning kautaman. Mila saking menika sumpahipun piyambak inggih kedah kalaksanan. Supados gesangipun ing wonten ing Marcawada saged tuntas lan boten gadah utang menapa-menapa. Sangat tentrem anggenipun sowan marang Gusti ingkang akarya jagat.
Nggih Adik Guru. Yen kadya mangkono penyarian ulun anetepake bab kuwi ora susah sida diganti. Nggih. Walang idul, yang iki paran, ngalang ikul, pampang aku tak. Yo Modipati, Nggih, jeneng kita nembang apa? nggih, boten. Apike Yam? Wah, nggih, Awas yen jeneng kita sembrono. nggih, nyuwun pangapunten. Pukulan Bathara Guru. Nyuwun pangapunten. Menika wonten malih. Waduh, Nggih, napa Basukarna siyos dipun unggulaken rikala mengsah kelawan Arjuna pukulun? Yo, yen karso ulun kowe mangkono penyarian. Surya Putra yo Basukarna kudu unggul kalawan Arjuna. Oh nggih. Menawi saking pukulun Bathara Guru ngersakaken mekaten nggih. Menika badhe kula gantos pukulun. Menawi miturut Kakang Narada dos pundi? Menawi ulun. Menawi ulun ingkang unggul ing yuda nggih mboten sanes putu ulun Arjuna. Makaten Adik Guru. Nembe mawon lho anggenipun rembakan bab sumpah menika kalian Adik Guru. Ayo. Inggih Kakang. Nanging lajeng kersanipun Kakang Narada kados pundi? Oh, lho Adik Guru. Napa jeneng Adik Guru supe menawi nate paring sumpah kalayan Arjuna nalikanipun lampahan Arjuna wiwaha. Jeneng Adik Guru piyambak paring sumpah bilih para Pandhawa mboten badhe pecah setunggal kemawon wonten ing perang gedhe Baratayuda. Ayo, nggih ta Adik Guru? Inggih Kakang. Nanging dos pundi nggih? Loh, lah kados pundi Adik Guru? Waduh, nyuwun pangapunten Adik Guru. Menika kedah kula emutaken malih. Perang Baratayuda menika mboten namung sak limrahipun perang, ananging nggih saged kawastanan perang suci. Amargi perang menika mangke badhe dados salah setunggaling conto kagem para titah. Bilih tiyang gesang wonten ing donya nika kedah saged anyepeng pangucape. Pramila saking menika menungso nggih kedah saged menggalih napa ingkang badhe dipun ucapaken lan tindakaken. Lah, menawi ingkang rancang kitabipun mawon mboten saged dipun cepeng pangucape, lah kados pundi to samangke Adik Guru? Yo Modipati. Oh, Kita ora susah guyang-guyang. nggih. Kuyu ra oleh. Bilih para dewa sami mbal wacana. Ora kanyana kawetawana lanceng seta kang ngawat-awati saka kadohan. Krungu para dewa wus saya ora genah rembukane. Luwih-luwih maca salah sawijining bab undang-undang Jitapsra kang ora bisa kalebu nalar. Lanceng seta banjur anyengaja nyamplak cangkir mangsi mbleber saknalika. Mangsi Anutopaksara kang nembe kasrat dadya geger para dewa. Dumadakan lanceng seta salen wujud dadi sukma wicara ya ora liya Kresna ya Narayana. Penyarian awas ke penyarian. Waduh, alah kican. Ganti kita. Awas penyarian Lah. Dewa Bathara Narayana. Oh, yang panihannya. Iki ora pangling putu ulun sukma wicara ya Narayana. Oh, lah dalah Narayana. Jeneng kita kok lancang banget. Mlebu kaengan tanah saka para dewa iki. Oh, lah luwe-luwe malah nyamplak mangsi sing kanggo nyerat kitab undang-undang ki lho. Tekan ndende kuwi ki lho. Sampun malah. Sampun. Sampun. Niku wau namung. Boten sisa Sampun, duka sampun. atus makaten. Menika ulun titik saking lebeting manah ulun bilih Narayana mboten wonten niat ingkang anyeleweng saking kautaman. Oh, makaten Adik Guru. Oh, nggih pun. Menawi makaten monggo dipun dangu piyambak mawon Adik Guru Narayana. Inggih Kakang. Narayana mara enggal matura
Sabab apa jeneng kita sowan ing ngarsa ulun? Yunamit pasang aliman tabe tinebihna dumawahing tawang tawang pukulun. Saderengipun menira ngaturaken sembah sungkem pangabekti kunjuk para Jawata sedaya. Tak tampa, Narayana tak tampa. Tompo. Lan sabanjuripun sowan menira wonten kayangan boten sanes kejawi namung badhe nyuwun kitab undang-undang Citapsara punika kulun. Waduh. Wah. Dadi kaya mangkono. Inggih. Nanging Narayana, panyuwunan kita sing kaya mangkono kuwi abot. Kepeksa ulun boya bisa nyembadani apa kang dadi karep kita. Dadalah. Sebab menapa pukulun? Menapa pukulun kesupen? Bilih Narayana nika Bathara Wisnu Angeja wangentah ingkang pikantuk tanggal jawab antermaken marcapada saking sedaya angkara. Malah gaya. Mila saking punika kageng angadepi perang ageng Baratayuda samangke Narayana mbetahaken kitab undang-undang Citapsara supados saged mantep anuntun perang kanthi bener lan bener. Sedaya menika boten sanes namung kagem katentremanipun jagat pukulun. Aduh adik guru, ingkang atos-atos adik guru. Nika, pakarti menika ingkang biasanipun namung lames adik guru. Oh iya. Apa bener kaya mangkono Narayana? Menapa Narayana nate goroh pukulun? Alah kerep. Kok ayam? Wah iya we. Pukulun Bathara Guru, kula emutaken malih tanggal jawabipun Titis Wisnu nika saestu namung nentremaken marcapada. Mila saking menika sarana ingkang saged anentremaken jagat boten sanes namung kitab undang-undang Citapsara ingkang kedah kula betha. Yen nyoto bener apa kang dadi karepmu? Yo, kitab undang-undang Citapsara bakal dak paringake marang jeneng kita. Waduh, cilaka iki Iya, yam. nggih. Cilaka tenan iki. Wah, ya ulur, mboten isa gelo mekaten. Kok ora gelem piye ta? Anggo sampun dados watakipun pukulun Bathara Guru menawi ngalarang idul tanpa kunjungan ayat. Wah, ya to, Rek. Mau ulun iki penasehat, Je. Kacau iki. Nggih pun biasa. Menawi pangwaos menika boten mirengaken pituduh ingkang leres, sampun kajenge mawon. Piye? Kakang Narada. Wah, keseran teh ngomong ya. Wah, Kakang conangan. Narada grenengan menapa? Mboten adik guru mboten, pangapunten. Nggih, sampun mekaten. Inggih. Narayana, Menira pukulun? kitab undang-undang Citapsara bisa kita gawa. Ananging dudu sing iki. Kitab undang-undang Citapsara sing iki teles amarga saka tumindak kita dhewe. Mula saka kuwi jeneng kita kudu nunggu penyarian arep nyalin sing anyar. Boten sisah pukulun. Kitab ingkang menika kemawon. Ora Narayana. Kuwi ana bab sing dadi ora bisa kawaca sabab kawutahan mangsi. Boten napa-napa pukulun. Menira nggih sengadi nyenggol bab ingkang punika. Sabab menira nggih mboya sarujuk. Ora sarujuk bab apa? Apa amarga sing kawon kuwi kakang kita ya kaki tani pita. Mboya pukulun. Mboya. Sabab menawi tiyang kekalih menika mangke nderek perang ageng Baratayuda sampun saged dipun pastekaken. Mboten ngantos 7 kedheping netra, perang sampun saged dipun pungkasi pukulun. Oh, to lho ya. Lah nek iki jan bener. Ora maite yen jeneng kita kuwi pancen Titis Wisnu. Lantip tenan panggraitane. Bener pancen ulun sing kleru. Jeneng kita pancen bener Narayana. Ya wis, yen kaya mangkono ulun percaya marang jeneng kita. Owah-owah ana sak karep kita. Kitab undang-undang Citapsara bisa kita gawa Narayana. Matur nuwun sanget ingkang tanpa Ananging kepinten. ana siji panyuwunku. Kitab undang-undang Citapsara kudu diganti.
karo pusaka Jawata kembang Cangkok Wijaya Kusuma sing kita gawa Narayana. Leres Adik Guru. Menika kedah enten suliye. Wah, Lah menika mboten sak bahene kitab ya Adik Guru. Bu, apa ya ditulang rek? Wah. Kedah dipun gantos kalian kembang Cangkok Wijaya Kusuma pukulun. Iya, kaya mangkono. Nggih. Menawi ngaten menira sarujuk kembang Cangkok Wijaya Kusuma badhe menira caosaken ingkang baken kitab undang-undang Ditapsara saged menira beto. Iya Narayana, jeneng kita mboya susah kuwatir. Kitab undang-undang Ditapsara badhe ulun paringake. Ananging jeneng kita kudu njaga kitab iki. Aja nganti kawaca karo sapa wae. Kajaba jeneng kita Narayana. Inggih pukulun boten sisah kuatos. Matur nuwun sanget ingkang tanpa pepindhan. Menika kembang Cangkok Wijaya Kusumanipun badhe kula paringaken. Ya, ulun tampa Narayana. Lan menika wonten ugi tandha tresna menira kalian para Jawata. Wonten sekedhik kemawon. Weh apa kae? Kula suwun Akal pukulun. Bathara Guru Padang kae. saged Wah. nampi. Iki apa Narayana? Sampun. Ora Ulun susah buta kaya kemawon. repot-repot kaya Piye to, kae? mangkono. Wis rasa ora perlu Sampun. dilanjut. Kae padang kae yo. Pun sikto kemawon. Sok-sokan. Kita go bali rasa ngono kuwi. Ning iki nek jeneng kita maksa ya bakal ndak tampa iki nggih. Ya Ngaten kemawon. kanthi jeneng kita Langkung maksa sae. nggih. Ya ulun bakal nampa niki. Iki matur nuwun. Mugi ya rejeki kita sansaya lumeber Narayana. Sami-sami pukulun. Menira kinten sampun boya wenten kabetahan menira malih wonten mriki. Kitab undang-undang Ditapsara sampun menira beto. Mila saking menika kepareng pun Narayana nyuwun pangestu lan nyuwun pamit mandhap wonten Marsapada. Iya Ulun Bathara Guru. iya Narayana. Sing hati-hati. Pangestu ulun mugi anjam pangilaku kita. Inggih, matur nuwun sanget. Pukulun Bathara Narada. Narayana iya. Titah pun Narayana nyuwun pamit. Sing hati-hati teko-teko tigawa Narayana. Inggih, matur nuwun. Pukulun Bathara Penyarian uga Bathara Yamadipati. Titah pun Narayana nyuwun pamit nyuwun pangestu. Wah, ya sing hati-hati. Inggih, matur nuwun sanget. Adik Guru, Kakang Narada nggih. ampun kesupen lho kalian para Jawata sanesipun. Supe bab nika Kakang Narada cariosipun mendikaken bab napa? Waduh cilaka Belum. iki. Lah niku sak saking Narayana niku lho amplope niku lho. Oh, makaten. Nah nggih no. Nggih menawi bab menika nggih ya badhe kesupen Kakang. Nah, lah Wah. meneh. Wah. Nggih sekedap nika ulun badhe metang langkung rumin. Ah langkung prayogi Adik Guru. Wah. Monggo Adik Guru. Ya mati pari. Hmm. Kira-kira oleh pira ya? Wah, Ning ngitung madhep beli barang kae. delik-delik. Ai, wis ra apa-apa, dinane kene wae. Wah, Engko kita tak bagi, tenang. Wah, aku lho. Kakang Wei. Narada. Adik Guru inggih. Nika sampun. Nah nika mekaten. Nika wonten 1,5 yuta. Oh, Nah dipun inggih. palih kemawon. Kakang Narada pikantuk gangsal atus. Ulun ugi gangsal atus. Oh, inggih Adik Guru. Menawi mangaten prayogi. Ulun tampi nggih Adik Guru. Nggih. Matur nuwun Adik Guru nggih, matur nuwun. Sampun menawi mekaten ulun nyuwun pamit badhe kundur kedaton rumiyin. Oh, monggo Adik Guru. Ingkang atos nggih Adik Guru. Nggih. Ya Madipati. Nun. Ngene ya Madipati. Iki ulun tampa 300. Lah. Kulino. Lho iki bener iki. Wah.
Gandeng 300 iki jeneng kita tak bagi to 50, ulun ya to 50 ngono ya Mas Bupati. Oh iya, yo kalah derajat yo nrimo wae. Loh, iki wis dina iki Nggih, dikai ati kuwi aja ora rempel ya Mas Bupati. Matur nuwun. Berkah lho iki. Nggih, Nah. nggih, matur nuwun. Ditampa iki. Nggih, Ah. tampine. Yen kaya mangkono ulun tak pamit kundur nang sithik pangudal ya. Enggak katos-katos ya. Ya ya Mas Bupati. Nggih, matur nuwun lho iki. Siap. Penyarian, Inggih, ulun tak pamit ya penyarian. inggih, ingkang ngatos-atos. Iya penyarian. Rek, Inggih. Ya. Terus pundi? aku tak Ulun tak dhisik yo, Rek. Aku Lho. selak. boten Lho lah ngopo? nika. Anu. Walah. Belum mau yo ngematke to kowe. Weh, lah dalah. Lah inggih. Wes ya. Ki yo gandeng aku sebagai wong Mojopati kuwi. Iki aku ki wonge demokratis ngono. Ora kaya sing ndurak dhewe kuwi. Weh, lah dalah. Dadi tak bagi loro. Nggih. Iki mau nang yo kaya biasane. Iki aku mau entuk 50 iki aku. Lah. Mesti gerah. Kok malah nuduh aku cabut nyawamu kowe. Wes iki pokoke Ngawur. iki wae entuk 50 iki dibagi loro. Gandeng dhewe iki wonge demokratis yo. Bagi loro aku 20, kowe 20. Nggih, nggih. Iya, lumayan wong Nggih, matur kerokan. nuwun. Ya, Matur ya. nuwun Kakang Pukulun. Oh, iki tampa iki. Nggih. Wis aku tak langsung pamit sik. Oh, nggih, ingkang atos-atos. Oh, iya. Oh alah. Ayo karang nek wis kedunungan derajat pangkat iso kesenengan numpuk bandane dhewe. Esuk titik wis kuruk srengenge ngamuk ora gelem umuk. Wayange malah ngepeti turu tinimbang lugu kanggo golek sangu. Lah opo to kanca coba gatekno iki